Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ngeplok karo Mbah Pomo guys. Iki Mbah Pomo. Pan. Alah, keprak-kaprak. Sumu. Tar kabeh. Kingko ceritane kingko Pak Suar. Ya atus ben patamu. Pak Suar neng kali guys. Sama pindu. Pak Suar neng kali mek pasir kanggo nguruki ning ngarep omah iki guys. Borong angkong, mbok telung angkong kok karo dhisik. Biar gak jeblong wong guys ya. Krok. Kita itu. Kok nak wong tekam nang sawah matang. Batikus. Wakeh yo. Hah? Wakeh. Wah, alalah kadane glepet rotol ruanang no. Sing salari kondange diambek. Mana? Omahe sing gawe. Hah? Wis gak video. Sapa? Kowe. Besok wes balap kono. Biasanya video-video gemeng urung engko Bang. Karo ngobrol. Diajen ya saya kok ngene guys berputusan. Saya wong. Diajen saya kok ngene dua. Sumu epol guys. Jas. Mangan kecepet karo Jas. Ini awan-awan cangkruk Jas. Bapakku Pak Soko. Duran. Sumu epol. Tinggal metu aku Jas mbok nang ndi. Kalau Mas Hari karo Mas Hari wis teko aku bel. Disangi tikus nang sawah. Parine rusak. Proyek pembangunan. Hilang sih. Wah, antenane mbok kayak ning dhuwur kuwi ya, Teh. Jane keciliken kok kuwi yo nganune tenan. Jane 60 kuwi lho Teh jane. Iya. Bekle. Apa nih? Sopo sing acara? Yo golek pangan nek menawa cocok. Urung. Nyang. Nyang 6.000. Motor 6.000 kok rosok aja. Kak larang Kilo kilo. 2.000. Pokoknya orang bulu. Tak mulai piye iki? Gak. Pane. Aki ini kok.
Jan jam 3. Ya golek pangan Kang, ya nek mau cocok. Pangan terus. Jenenge nangka kok kaya ngene, guys. Sayur karo iwak pitik ini wis kondang. Piye, Kang? Wah, lagi ndang. Sing jenenge Mbah Gandu ya iki. Kawan murah iki. Oh. Ya, ya Pak. Oh, iso men pek digantek gupeti wah. Entek tekan dhuwur-dhuwur ku lho. Pentele nang. Lanjut guys, lanjut masak. Iki mbayung. Dhisik iki bar blonjo. Mbayung dimangsak gendel ngene guys, sak buwong kok. Isine iki 5 gendel. Sini 5 gendel iki trimo 2.500. Berarti sak menene iki 500 rupiah guys. Sak bongkok ki sini 5, regane cuma 2.500 ki mbayung. Ya arep tak urap karo iki sing ndek ini, tumbas ketambah karo tak campuri wortel. Engko terus gawe bakwan jagung. Nduk, petetin nduk. Murah meriah ya guys. 2.500 untuk sak bongkok gede. Untuk 5 gendel. Nah iki kulupane iki wis siap, wis tak godhoki kabeh iki mau. Wis tak apa campur. Nah iki sambel iki ya wis mateng, guys. Rencana mengki arep tak bakarno kreweng. Tapi golek krewenge kuwi sing bener-bener pecahan cowek ngono kae, guys. Golek ngono iki gak enek. Sok tak tekok-tekok ning ngene iki, guys. Maksudnya ning tekok-tekok ning tangga-tangga nek menawa duwe pecahan kreweng sing halus ngono kae lho, guys. Pecahan cowek sing wis amoh ngono kae lho, sing wis gak terpakai. Pecahan ngene iki lho, guys. Cowek lemah ngene iki, tapi sing wis tipis wis pecah ngono kae kan enek sing rupane wis bener-bener halus. Ngono kae san. Dek, cekle Dek kene Dek. Tak ulete Dek. Tak soke kene sambele. Tukang kameramene kene. Diulekno ya, Din. Nang sarapan. Wis dadi sak baskom. Aduh, panas. Ini guys, wis bar tak ulet-ulet. Wis rasane pedes, asin, legi, wis enak kabeh ya guys, gurih. Mantap. Banyak sing ora kekulet engko.
Wes, guys, wayahe sarapan, Dinda mandi dhisik, Nduk. Sarapan, guys. Bakwane ya wis dadi, guys. Memang sing goreng Dek Dinda. Dese iki pokoke ngurusi urape iki. Jadi sing goreng bakwan kuwi Dek Dinda, goreng dadar jagung, guys. Ya tak kon gawekno bumbu, ya tak kon nyarup-nyarupi dhewe. Wis digoreng-goreng dhewe, dhisik sing ngurusi iki. Kayak kena apa toh sah. Wong kok nangis ae, guys. Pak Su ki mangki mbuh nendi tak ndelok sawah ngono. Kok gak enek mantuk nang sarapan apa piye kok. Paling ning sawah, guys. Orang enek balik. Hah? Kong? Sarapan? Wis sarapan no? Tak jupukno urap. Sa kena opo les iki? Song gumun aku. Lambe kok ndelak ae. Sa? Malah nayai celuk-celuk kalau Mak. Mak, ndarene. Nyeluk Mak, nek nyeluk Mbah nggih. Kok Mak terok Sa. Sa iki nek nyeluk aku kok emak Naya melok emak. Kok kanceng kok Sa. Ning ndi le wong iki? Dalem mak kalau desa dikuancingi kabeh lho lawange. Paling apik dikeloni paling apik ya. Loh. Alah, penggian apa ngono kuwi? Penggian apa? Wong nek krungu suaraku kok kaya dicokot apa semut londo. Nanti ngano ta. Kalau Naya kayak geget tapi rene kae lho. Ora kena ngene kok. Apa nendi? Dek Naya, geget Dek Naya nggih. Padha ae karo Sa. Goleki mama. Nggih. Dek Naya nggih nyeluk terok kaya Sa. Mak, nek nyeluk mama. Ya. Ampun Mam, Nduk. Ampun Mam. Ning kono ae nggih. Mama tak Mam nggih. Loh, dekmu kenapa? Kalau dek anu Naya kae ya pe Mam kae lho. Nyeluk Mak, lawange dibuka nang Mak. Dalem. Mbah, nek nyeluk Mbah nggih. Ya wis Mak lah gak apa-apa, terok Sa kok. Ayo nang rene, nderek mboten iki. Lewame kok sacet. Halo. Lambene iki delak ae. Apa iki? Niki tak saya pereh niki nurut-nurut. Ya Jawa. Awas lho. Iya. Nderek mboten nek. Ya nderek ayah kok. Ya wis. Tiga Mama Yung. Nderek ayah ya wis. Mama Yung. Gadek ya sarapan kae lho. Tiga Mama Yung. Wong iki tak kon rene jere imbo ya aku. Pedas apa ora ngono sambate. Kalau saya kata lho inuk kayak godhong num-num lah tapi ora entek sorene tak omongi edu gak dijipuk kok. Enek urange enek.
Go ngadem. Ndi, wis ngelar ndi? Dang, anu ah. Dang nyiduk. Potongnya kok koyo ngene. Itu tubas naya. Tubas mbek ayah. Oh, alah. Dan juga Gorenganku ya kok pelas kok ya. nganu jagung. Kok sama nek iki tak poras ya. Hmm, Bihun tak. barang. Ora, kan ini capar. Terusan apa? Cedak ora piye aku. Alah, ndre tedas. Kuwi lawoe iku lho. Iki anak tempe ndek ini. Kuwi piana di. Iki sambel pindang. Kuwi Mbah Kong nek empuk iku pelase empuk jagung manis ora jagung ngono kok. Dek saiki ya seneng piye timbang tempe. Ya, tempe di Dek karena tak jago. Saya manggo. Nah aku Tedas Kong. nek ya. Das. Mek lawak sitok tok itu. Alah kuwi kaya Sitok loro. Sitok ndak teko ndi Kong? juga ndek ngene. Gak, tak godho ki sik, Dik. Lho namane. Wong aku mek godhong kates sing nganu Dok, tak jupuk sing nom-nom tok, mengkane tak godhog sediluk ngono wis. Iya, nek. Wis. Lomut. Kulo. Jane inuk tapi wong aku ya ora ngentekno iki tak. tak tegur ngono nek keduluran yo ngono. Aku kulo pengen Piye konsepe piye? Cerita sik. Meter preso. Lah iya kan yo urung sarapan. Lah aku yo gak penak lho, Mas. Ngantek ya ini. Silo iki bapak ning kono kene lho. Wis bener. Lho. Mangan oh, ya ta sarapan. Kemang ki ceritane ki piye ceritane? Preso, Tro. Lho, ora maksud iki sampean ki rono ki niate ki apa ngono lho. Pe kerokan. Wis berarti kerok yung dam. Terus Terus Kon- preso. lah maksudnya piye keluhane ngono lho dino iki? Ya, koyo panas. Gak tangi. Oh, ora tangi. periksa nek gak tangi. Lho, oh gak maksudnya kan lah kok ngantek teko puskesmas ngono kan yo nganu Dik. Lah terus diarani piye? Kerokan, aku ngrasakno paksu iki. Mumet. Masuk angin ya, guys. Kalau anu segone tak tekok kono Mas semute lagi kok. Ning kene. Napa? Ditelepon. Ndak apa nek nelpon? Mbok kon ngenteni. Mbok semayani ngono. Yo mari. Masuk. Pak Suki batik koyo ngene lho, guys. Dibatik dulure wedok. Iki masakan apa? Masakan Cina. Oh, masakan opo? Masakan Cina, Jepang. Masak urap, guys. Dhisik ngurap, mau tak eno Mbah Kong, tak eno anak lanang. Apa nelpon Mbak Ana ki ora diangkat-angkat nang gitu tak kon rene njupuk urap ngono kok. Wis waya sarapan, guys. Bersarapan terus menjene atus dhisik ya, wis kok kanthi. Asu. Mangki tak Sarapan monggo. tak telepon. Lah ya jenenge wong antek yaene nek gak mantuk kene sawah apa endi ngono mikirku, guys. Dadak tak telepon kuwi jerene puskesmas. Lah dhisik yo njomblak ya kaget lho. Lah opo ning puskesmas aku? Materno priksa dino. Lah ilah Mas, mangki urung sarapan nak lesu. Ya engko nek teko sarapan jere. Yo. Dino sing ning Kaluge sing ning rumah sakit Menden nganu oknam kae terus iki priksa neh. Jenenge wis tuwak ya, guys. Wong Pak Suwe akeh ngurangan. kerokane dino. Umur ki anggere wis 50 ke atas ngene. Lah. Iya. Dino ya kiwat.
Nek dino Bisa aja. suwidakan ya paling. Wong sing sampeyan wis meh 50 kok. Iya ya. 50 lah aku kok wis 45-an. Iya. Iya. Roh-roh umure udah 50 nih. Iya. Dek, Ya tua itu. Dek. Ayah pundhutno banyu, Nduk. Iki botole nganu e. Telas nganu isine, Din. Engko nek sereten, sakno ora nganggo sayur kok, Nduk. Aku yo ora nyayur ku mang. Nih, Pak Su sampai keluar, guys. Aja banyu dingin lho, Ayah lho. Karo cawisi gelas, Nduk. Mang ceritane njaluk kerokan. Bisa isu. Saya keroki ya. Lha wong esuk-esuke mak aku keroki yo ngono lho. Lah piye ya, lha engko masake piye? Juga sarapan lah tak semayani, guys. Aku tak masak sik, ngono bar masak engke tak keroki yo. Ngono kok. Masakku ki jane wis meh mateng, tak golek iki gek enek. Tak pikir apa ndelok banyu ning sawah, ngono pikirku nggih. Lah terus tak telepon kok malah teko puskesmas. Kaget aku. Baksonya mantep guys. Nah lesu. Suntak Nduk. Yes, ngono ya guys, kontene nggih sesuk dilanjut neh. Tunggu konten-konten selanjutnya ngono nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Tutup nih, warahmatullahi guys. wabarakatuh. Matur suwun ya guys. Semoga family online semuanya diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezeki ini. Amin.